Padang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Sinta Devi. Aja lali di like, comment, dan subscribe. Dina iki aku bakal menunjukkan kegiatan pagi hari ning Merah, guys. Wis temane ning Merah saiki, guys. Soale wonge turu kene ya. Wis sampe apane, Mbak? Apa njipuk gedang-gedang aku Pe masak? berengkas nang ombawan. Kan ora lah digoreng tak berengkas hari ini ya. Aku satu-satu. Kok tak tukokno dhewe, Dok? Ngono. Ya. Isine mok 3. Gimana aku baru menemani Mas Awan berjalan-jalan terus aku mulai perkara keteteran adem, guys. Hawane mbah nek apa ya? Adem. Terus jumpa kapan nih? Saiki ayo. Yo guys, kita OTW guys. Ayo. Halo guys, sama Mas Dimas Zainal. Ini iki lho, Mbak. Kayak tak gedulanan seneng aku. Aduh. Nek njipuk gedang-gedang iki apa ketembu. Lah nek apa, Mbak? Dan wite gak mati. Lho wis masih tak kentil-kentil iki tok. Iya gini mak damis lah iya padha ae. Ora usah nerusuk-nerusuk rene. Ki blekrek guys, gentan mbak Deni sing blekrek guys. Jarene wong jaman biyen iki nek bar mek gedang-gedang iki gak oleh dilebokno nang omah. Ilah-ilane iki ngono. Dadi iki diblekreki, aja di ujung ngene iki lho. Gak oleh dilebokno. Wah, kena apa? Aku juga roh iki, Mbak. Suaranya kayak patok gantar. Orangnya bindeng. Bindeng selalu bindeng. Mas makan wis cukup. Wes, ya wes masalah tok ae kok ya. Mas lek terima pola sampai gini. Malu tak. Jauh sampai goreng. Kayak guys, wongnya wis teko omah kae lho. Pirang puteran ki mau? 40. Entot. 40 jare, Mbak. Tenan pura iki? Kok kuwi? Biasa wis. Ya mbak iso gue entong ya anak mbak ruwet mbak. Pret ae lele. Kita mau apa mel tuku apa? Gue pecel. Iya guys, gue pecel. Gimana sing lesu apa? Sing lesu apa? Aku. Isi ngenteni lawoi guys. Ayo angkat. Terus. Jadi kan benisuk kan iki Mas? Ya pindah mari Mas. Ayo. Ugano guys. Ugano munggah. Awas kayak kemonteng mengguri. Iki tuku sego pecu. Alah. Hah? Iya aku rada gue piye. Lho kayak guys enak sunrise. Tapi kok Kok iya bener sunrise yo. Nah. Iki masalahnya benisuk ngene iki guys. Ongkak-ongkek tangan beda mari. Mbek jalan-jalan. Bu cepet Bu, aku lesu. Panas. Ya Mbak Deni ki eker kat mau guys. Pengen ngoncek apa ke Mbak iki? Ngoceki telo. Menyok guys, iki menyok. Aku ora piye-piye iki walah semangat pokoknya. Ayo kita makan. Mari kita makan. Ya. Anakku tuh yang sego pecel dibayaki. Nek mah kok temen kok kriuk Mas katanya. Kok gede men? Namanya berapa? Aku loro. Aku loro. Iki guys di sini sego pecel. Alas gak lengkap dibuki masalah nih mau. Iki anak lupane kangkung. Terus tempe iki mau 200 ya, Mbak ya.
sego pecel ning kene iki murah, mek 2.500 ya. Duit 10.000 untuk patang buntel, marek usus ya wong sak omah. Lah ya. Ki kelakuane Mel. Mbak. Lha pin. Kalau sego pecele. Ayah dia dipetungi karo sendok pas Mbak. Mama. Mamne oleh bendang warak le. Bro. Mbak. Mam. Lah muncrat kabeh. Iya, Mel. Iki anu wis doyan sego pecel. Dhisik perhatian. Ya lagi iki kelas 1 iki, ngene wae. Sego pecel ora doyan kemenyek Mas. Le wong ndi lagi jane iki? Ora jelas sego pecele wong ndi iki? Delok mencret kabeh, Mbak. Penem ki enak, ngene buke lelah lho, San. Iya toh. Yen kok enak Mbak Kriyo ki yenan. Aduh. Kok saya iki wae ya tak ya ya. Bonce kabeh santai. Iki wis ngonceki menyok konti mbak tuwa. Oh, ngene baru ki open-openane ngene iki barang. Enak-enak ae berarti. Apeh tak benek. Engko ape dinggo jamengi tukang sing garap omahe kono lho, kapuan. Sing dinggo nganu bumbu dik iki lho. Bumbu karo nganu bodong. Ya. Aduh. Kalian pagi ini tuh banyak guys. Satu sego piring lo ya. Ambek jalan-jalan ya Mbak. Gelem rene bedino gresik ki ora. Biaya. Nek remo gawean ngono wis rasa pula akeh. Enak esuk ki apa? Masak mbek nunggoni Mas Wawan ngene iki. Mbek Momo. Wis nek liyane kok awan sithik kulaan enek wong order. Ono Ora ruwet Mas. matah ya. Ya aku pirang-pirang dino ora pasang anu iklan ning gone Facebook ning lapak. Wala cara mono kuwi kemrubut. Aku nyempek dhewe. Jane yo. Masa apa nak? Betul Mas Wawan ngono suka apa? Engkar klik. Oh, anu nek orderan. Yo, aku sing COD aku sing balesi aku kan lek masalah kan gak roh. Biasanya kan ki enak ya. Aku posting tok langsung akunku. Arane posting ki, guys. Dadi ki enak. Enak kok pribadi. Lumayan ya. Facebook. Facebook kan wong tuwek ora sih. Ayo dilebono ning lapak ndi, guys? Lapak 11. Terima cepuhe kene enak. Tapi ini Jadi mbek tinggu jalan-jalan iso. Halo, guys. ini sedang. Hello. Dobel nak kira duit 100.000 duitan nih. Ajar ya. Kan kalau duit itu Menyok kang gonem. hijau. Ada duit. Ih, gak dikolak guys Rizan. Kesel banget nek ngolak itu. Sak ngentekno ragat nek ngene iki penak. Kayak godok sama ini. Karek kutuk. Godok apa dianu iki? Godhog. Dang. Aku tidak ingin ngoteki, Ya, tak lakuin. mbok tape. Tak kakum tapi tak kerik. Oh, Tapi kerik nggak tak anu kau. Kerik. arek barang. Ya resik. Dan mesti. Ya Pak Nono. Konten itu mau tahu lah aku. Oh ya mana? Aku keseru. Nang ndi? Nang anu. Nang kene lek nah. Nang omah. Astagfirullah. Wah. Aja tapi. Pin. Rapi. Beli Diubah. dewe guys. Lagi anu soalnya si pilek nih. Dadah Pin, dadah. Kalau Dadah, dia nek dadah. Kayak dulu ya sih. Caca. Dadah. Halo Pin. Udah. Kamu tutupi kamera dia tapi pinter, Mbak. Tenang no. Nah dolanan ale. La la la. Kok Mbak Dini masak lodeh lombu lodeh lumba.
lagi lah, waktu palo. Ojo pin buat pin. Cuma macam-macam pin. Tak sunat pin. Tak iya pin. Hello. Cok. Mel pencet no Mel. Pateni. Oke guys, sekian konten dina iki ya. Jangan di like, comment, And subscribe. Dumpon purah juga. Wes Wes wajik kletek gula Jawa, luwih becik sing prasaja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.